Assalamualaikum sedulur, penikmat Bah Legend, pemirsa semuanya, apa kabar? Hari ini kita berada di daerah Jengglong Waru. Ini masuknya daerah Karanganyar atau Sragen ya? Karanganyar. Oh, Karanganyar, iya. Yeah. Oke, okay, hari ini kita akan melihat-lihat kampung Jengglong ini. Seperti yang Anda ketahui, saat ini kita berada di kali, sungai, daerah Jengglong. Dan ada anak-anak yang sedang mancing di situ. Wah, pokoknya tempatnya keren loh. Kalau pemirsa sering melihat tokoh-tokoh di Bah Legend, ada Alan, kemudian ada Pak Sukino, itu mereka berasal dari daerah Jengglong ini, daerah Waru. Wah, pengen tanya-tanya nih, Bah Legend? Halo, ya? Wah, ini dong, mancing kabeh kok. Delok, saya topi lagi. Sudah dapat berapa, Dik? Mulai. Belum dapat. Ini belum dapat. Mancing wis berapa menit tadi? Berapa jam? Ya, ya. Umpane apa, Dek? Umpane? Oh, cacing. Wah, iki kancane sing ra gelem mancing iki. Lagi nyiapke pakan. Jenengmu sapa, Dek? Rino. Rino? Oh, Deno. Ini iki? Angga. Wah, jenenge kok apik-apik men. Wah, ya niki jenenge sapa iki? Akbar. Akbar, terus? Grian. Wah, jenenge keren lho. Iki jenenge Alvaro, cilik-cilik Alvaro. Jenenge Okta. Sik, ya niki jenenge sapa iki? Bobor. Halo, halo. Iwak. Iwak sithik apa akeh iki? Oke. Okay. Oh. Tunggane lho, we. Gua jodoh tok gelungan, we. Tapi apa wis tahu mancing tok gelungan? Aku pernah tok gelungan. Gelungan apa kuwi? Ya gelungane wong wedok kuwi, Dik. Oh. Ah, botak kira tak geret biar banget. Pak Nen? Gelungan? Waduh. Lho enek meneh cerita. Oh. Enek wong dodol jaman semono, jaman cilikan. Dodol biasane katutan apa? Katutan jeruan. Dadi kelingan. Dodol apa? Ah, oh, iya wi. Lah, lah ya. Wis iki masa lalu. Masa lalu. Oh. Biyen ceritane piye kuwi? Ya wis bisa zamanku dhisik lho. Heeh. Lah ceritane lah itu sing kerep kene. Oh, zaman melu kowe. Lah ya. Iki apa gane dienggo renang iki kaline iki? Pernah. Tukang tim renang iki. Oh, ayo Okta, gane renang ning kene to, Dek? Wah, wow, di wawancara iki lho. Isin, no. Isin. Tekoni. Nah, iya. Tekoni. Okta, kamu kelas berapa? 5. Kelas 5. Asli orang Jengglong ya? Iya. Biasanya kalau di video Mbah Legend sama Alan, yang biasa main siapa aja? Ini wah, ini kelas berapa, Dek? 2. Kelas 2. Namanya siapa tadi? Tapi celukane gawor. Gawor. Lah kok karapane apik men. Iki jenenge Alvaro. Alvaro, Alvaro Alvarizi. Wah, jenenge apik men. Ya niki Grian Puri Kusuma. Liano Pruman. Lah Grian, Grian. Nah, ternyata wong Jengglong yo ramah-ramah, ya kreatif-kreatif. Iki termasuk iki yo nan. Iya. Celengan Semar. Celengan Semar. Oh, daraku ora Celengan Semar. Celengan Semar rada ngalor sithik. Apa? Enek perapatan to kae. Cak gladak kuwi lho. Anu. Tuku. Dudu. Reco. Ngece. Aja. Ora aku mbati. Iya. Padahal peraturannya rada body shaming lho. Ah, iki cuman ora anu. Ning ra popo awake dhewe. Awak dhewe iso guyon renang. Iya to. Iya. Wong urip ora digawe serius. Iya to. Lah kok dibuktekke kebelapan renang piye? Yo, ora iso aku. Ora. Iki biasane pelampung iki. Udu pelampung kleru. Sing dodol. Omongan apa? Wis jane cilik iso kaya iki. Lah iya. Ora sik anu kok iki tau tah cilik-cilik iki do bingung. Iki mase do ngomongan apa yang. Wah saiki gantian iki sing ngomong gawor sik, war. Nyritake, kowe kok ora mlebu sekolah seneng to? Seneng apa ora seneng ora mlebu sekolah ngene iki? Seneng. Lho ora seneng mergo ora seneng apa, war? Lah kok sangu? Sangu kowe ra iso jajan. Ra iso jajan. Aku nggumono padahal sakmene ketoke gede-gede grian ning malah grian ora gelem ketok wajah isin. Isin.
apa yang mencoba meraisin apa mbak? Anu cemloke wae mandan ayo cemloke yo aja yo ya cemloke yo biasa ya iya yo wis mlaku-mlaku neh po ayo matur nuwun ya dek yo emang neng nggon jengglong iki mang aku baru pertama kali rene heeh tapi keadaannya alam iki yo memang mengasihkan iya asli alami ya ta betul tanpa oplosan. Ini jembatan yang menghubungkan antara kampung satu dengan kampung yang lain. Apa ini? Lapangan. Lapangan? Ororo. Jenenge Ororo. Coba, cek. Ya, aku ketemu dengan Ororo ya. Dilanjut ke mana? Kita masih dalam perjalanan di daerah Jengglong dan di daerah mana tadi Ororo? Ororo. Ororo itu lapangan. Tapi kita lihat di depan kita. Anu, iki sayang iki. Piye piye? Lagi kan pring-pringnya gambruk kabeh. Nutupi dalan banyu ning kali. Lagi iki iso dadi banjir lho ning ngene iki. Iya sih, yen kok udane terus banget po. Terus apa jenenge? Dik, Dik, ning kene iki apa kerep banjir? Kerep. Lah, terus. Oh, ya iki diantisipasi kabeh kanggo wargane. Ya eman-eman sing asri iki gen supaya ora kena banjir. Ya, sip. Alamiah iki ya. Sip. Maju kene sik ndelok adane. Kembang murah. Kembangnya siapa? Kembang. Ayo. Tuh, siapa puter-puter ning kene? Kacang kapri iki lho. Kacang kapri. Ini Alvaro gelembor lagi. Wah. Kacang kapri alami lho kuwi. Pemirsa Guyonan My Legend, saat ini kita sampai di Ngororo daerah Jengglong. Yang dikatakan sebagai Ngororo ternyata ya semacam kayak hamparan seperti ini. Padang penuh dengan rumput hijau. Ada orang yang angon kambing di situ. Kemudian ada gubuk juga di situ yang luar biasa indah di sini ya. Wah, sepertinya memang harus kesini untuk Anda. Oh, ada pesawat. Pesawat apa? Yang zaman biyen, Mbah Legend. Zaman cilian awak dhewe nen pesawat ono kuwi. Pak Dite. Yo Dite. Hati-hati lho, kena apa jenenge? Tanah hisap lho. Mendelep engko. Hisap itu menghisap, mendelep, mendelep. Mendelep ya, ora muncul-muncul. Gendherone. Wah, panas-panas. Tapi terobati karena sekarang kita sudah sampai di gubuk yang bisa untuk istirahat. Mbah Legend, ya. Mas Bombe, ayo. Masih semangat untuk berjalan lagi. Sip, oh. Sip ya. Okay. Adik-adik masih semangat lagi. Kita berpetualang lagi ya. Wow. Sampai ketemu lagi di video kami berikutnya. Jangan lupa subscribe itu gratis. Gratis, tidak makanya, bayar. Tidak bayar. Selain harus subscribe harus like. Like. Kemudian komen. No. Satu lagi yang paling penting adalah tonton video ini sampai habis. Kita pamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.